Apa mas? Ya seakan ae delok lek turu ini kelo melas. Gak koyo lek melek greget no. Wis. Lek turu sok seakan ngono. Cal sik sedepe mambune. Keleke. Iya. Pas turu ini seakan. Melas. Ketok kekeselen. Masih gak ngoleh duit? Ya iya. Kudu ya mbok. Ora ana tunggale. Pokoke lek gedhe sing penting gati nang bundae. Cek kira-kira lek iki Jawa gak menang ngene. Pasti. Lek gak Jawa ya mending saiki ditelantarno ae ya. Aja. Kasokan arinja. Wis tangi langsung bingung sarapan. Ayo. Ya, wis kali renek utenge rek. Wah, sereal rek. Wah, well, si isu sarapan sereal. Nak lu bro, barat style. Tuh kan ngelawamak kan ondo. Tuh. Anak-anaknya kali medit-medit. Kan awak makan isok cukup di wilingku no sosisi. Males wis kesel, wis enak longgo. Tuh, itu mulai beras lah kadung mangan, dan suara ini. Lo kata apa ya? Lo, ini lo maksud gue. Lo, tulang ini lo kok. Kocak mikir elek sih, tak lah. Mesti kun tekno. Ini saya ingin tekno. Di gue ini kok ada selain tekno cepetan juga. Oh. Waduh, karena situ, Mar. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ta? Enak ele nunggoni damar renang iki lho. Jadi kerasan, masih damar renang suwe kerasan. Lho sing gare elek seneng renang nunggoni damar iki lho. Enak Mar. Wah, bukan kok bete Mar. Pindah hotel po ya bosen nang ngene iki ya. Terus kok niku ate njaluk hotel sing opo Mar? Sing api sing iso diupload apa ning Instagram ngono lho ya. Oh sing kayak kena kayak pamer ngono lho. Arek iki koyo ngene niru sapa, Dik? Sampean pasti. Oh iya sih.